Nimas Bendoro wong ayu. Nimas Bendoro wong ayu jejantunging kalbu. Yayi Endang lara temon. Pun Kakang Bambang Senet wis prasetya wis patemboyo wis janji lan sumpah kalamunta tresnaku marang Yayi Endang lara temon donya prateng delahan. Yayi ora ana wong wadon kang dak tresnani mung kejaba sliramu wong ayu Endang lara temon. Kakang Bambang Senet, apa wong ayu? Semono uga aku, Kakang. Nanging luwih dhisik aku bakal nyuwun dawuh. Aku bakal nyuwun dawuh ingkang trawaca. Marmane kelungguhan sak mengko Kakang Bambang Senet tak kanthi mapan ana ing pinggiring Tlaga Madirda. Krana ing ripalungguhan iki aku Endang lara temon kepengin sak pejagong catur netra lawan Kakang Bambang Senet. Krana apa, Kakang? Krana ana gembolaning rasa ingkang kineker kang nedya bakal ndak babar marang Kakang Bambang Senet. Mara coba matur manis. Apa kang dadi gembolaning rasamu? Lamun to Siyadi nandhang pepeteng menawa pun Kakang bisa amelu madangi ning kalamunta Siyadi nemahi reruwet mbok menawa pun Kakang bisa melu hangudari. Yayi matura manis, matura kanthi trawaca ilang rasa likuh kang sarta pekewuh lara temon. Kakang, sepisan maneh aku bakal nyuwun pirsa marang Kakang Bambang Senet. Siyadi bakal nyuwun katerangan babagan apa? Kakang, janjane anggonmu tresnani aku iki jane lair batin apa ora to,